Dah kan kuwi mak dibangkikan yo prei. Dek kan yo melok ngonten. Terus Tak omong mang kok nek budal ngonten anu mampir ngene mae. iya lali aku. Ngene mae kuwi. Ya Allah. Untuk rezeki kagene Mbak Inces aku ngono. Iya Mbak ya lali aku. Berarti kan sisan ngono lho, Mak. Sisan. Lah terus mak kowe tek isuk mek apa? Lah kan mak anu ibuke isuki mak. Lho, apa batinku aku yo lali. Mbak Mur. Nandur bayi wis malas, Mbak. Wis ora gelem nyirami, Mbak. Iki pamane apa kena udan ya jek tetep disiram. Yo iya lah, Mbak. Wis males sih lho wisan. Kapok apa ora kowe? Asampo gak kesel. Kuwi lho terusan regane terus. Heeh. Males. Nek regane maras petani ki ngene, Mak tuku sawah ae. Ngene Mbak Mur, enek sing kondok. Mak tuku sawah ae, Mak. Investasi sawah akan apa maksudnya petani akan makmur gemaripah loh jinawi. Kok ngomong ngono ki tenan apa ora? Walah yo. Modale iki nek wong tani iki. Ya Allah. Kowe ora sah tuku sawah. Kowe nek pengen nang kene, yo kalau bedah alas ape nganggo silahkan pemerintah sudah membuka tanah hutan untuk dijadikan lahan pertanian. Silahkan. Nek gelem resik-resik ngono, Mak. Loh iya loh. Mbak kuwi hektar-hektaran do nandur jagung pemerintah. Sing anu merenung niku, Mak. Pundi ya? Walah sawah-sawah kok, Mbak. Sing maune alas. Mbak sego kok mbok buak ngene, Mbak. Mambu pitik dhewe. Ya Allah, nduk sawah ki walah nduk karo rasane wong kang ngrante sawah. Sego ndek mana? Sawah ki kene iki wis padha duwe sawah wis. Dadi ki kok nek tak keplekno sapa rene dah. Wong sawah ki yo Mak yo nek umpamane gak karo tenagane dhewe alah Mak. Umpamane apa-apa kongkon wong apa-apa kongkon wong ki ya Allah. Dadi ki modale kongkone wong karo nang kowe jek diomo tikus sing ngopo Nandur jagung dipangan tikus. tikus ki yo Nandur pari dipangan tikus. Ora segampang kowe omong, Gur. Kalau ketinteni anakmu kalau lah ngeri ke. Sukma melati untuk kelambi, guys. Masuk, Ma. Kecitukokno kelambi mamam. Kalau montor mamam. Iya kalau dirayen to. Mamah ndek iki made mami tuku motor. Nukokno Sukma. Pakai dong, pakai. Iya, Ma. Ya Allah, ndek iki maca ayu lho, Ma. Ndi, Pak? jajal Mas Solawati Mak nek menawa iso tuku Mak. Iya, Ma, jajal to. Solawati Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wa ala sayyidina Muhammad. Amin. Lah ndek Motor. Lah ndek iki. Ngono Mak. Ndek iki sing tuku mamam lho. Ma. Sopo ngerti? Lah pe tak tukokne malah mohi. Mo Mak. Mak pos kowe. Mo Mak wedi aku jari malah ngono. Iku kan ape tak ijolno leh, Mak. Tak ganti anyar ndekne. Ampun Mak iki ae, Mak. Wedi. Utawa ndekne tak tukokno. Motor wis aku dicicil mergawe iki sasi. Yo ora le Mak kok penak men. Ngono. Pak kula Pak lucu iki, Pak. Dadi iki wis ki gawon gak apa-apa. Yo ki Bu umpamane gak sah bayaran kowe entuk partikeler kok ngene pemirsa. Lha pemirsa ki yo nek itu. Kan boten bendino. Lho bendina aku melok ngger konten, melok wis entuk bayaran kon nggonku kok
Wes. Iku nggih. Dadine iki wis mberno mur. Iki wis gawon. Dadi sing sesasine kuwi ora sah mbok bayar. Aku gak sah bayar kowe. Wis ora apa-apa aku ikhlas. Nek kowe iya. Aku tak tuku neh. Iya, Mas. Piye, Mak? Aku yo garing kok, Mak. Iki 26 juta ki pirang sasi moan. Nek 26 rong tahun dong aku. Rong tahun kok gegelen aku. Lah engko syuting kan wis bayaran mbek aku leh mur ya Allah. Nggih, Mak, nek masalah ngono iki yo bayarane yo bayaran. Terusan Wis gawa mah, jajal mah wis. Kowe anggar cocok ya wis ki engko. Pak kontake pundi, Pak? Nek menapa biasane Pak itu saiki kok. Kandhane ndekne sowan nang anake pengen nukokno tenan iki ketoke. Tenan mah iki ketoke wonge ape nukokno tenan mah. Wis to. Ya Allah, ndembok kok sayang ngene le. Ma, ya Allah. Muter ini. Lho gawa gak apa-apa, Mur. Ngekrak mak anakku, Mak. Lho, kandhane kon gawa kok. Wis sama gawa lah, Ma. Los. Wis iso remotan. Iso, Mak, wisan remotan. Hah? Tak kon jajal. Yo ora jajal, Ma, wis pokoke kowe cocok. Yo engko bayarane Bu sing sesasenan. Ijol gak ijoli motor. Tenan mah aku nek mbek iya ben ki dipikir. Saiki karek kowe iki lho Bu pengen dong. Pengen ganti motor. Lho. Piye? Aku yo ngono ae, Mak. Yo carane yo. Wis sasi wis tak kei iki lah. Iya. Sasine piye? Duwe bayaran sesasi aku ora bayari kowe. Terus ke depane. Ke depane yo ngantek pirang taun ora rong. Kok sing entuk duit kok kene ya kowe kok ngene. Kowe kok syutingan kan kowe tak jak syuting kok jaru seminggu pisan gak apa-apa. Panik regalan aku berarti. Kok nek tak jak syuting yo gak bayari kowe lah. Lah yo ngono iki. Biasanya iki nek syuting metu dikei. Terusan iki ngono carane. Ya nek metu, nek gak metu ngene iki wis melok. Iki wis melok. Aku kelir iki jam kerja masih itu. Iya iki. Iya wis dak gawa, Mak. Gawa. Kowe rasane piye motor mbek iki wis. Ya jelas penak iki yo, Mak. Mundi tak tumpaki ambek sing motore Pak ya cek penak iki kok. Iki sing ngreyen iki yo pertama Mbok Iku lho Mel. Mel sik kok. Pertama Bu terus iki kowe. Mau wis desa aku. Jajal upung-upungan. Rasane. Kita kuwantet banget. Sandalan jinjit tengah. Ya jinjit tengah. Terus iki ngene lipenan nganggo topi kacamata. Wah. Gak usah tenan. Iya. Mau kaya wong sugih tenan. Abang, Rono, gara rasane. Rono, ratan. Bener tok suwe. Mbok iki yo jenenge anak yo gak yo. Mesti iki pengen nukokno karo ndek suwe. Karo ndek suwe mah. Ini pengen nukokno mah ya Allah. Karena Vario celak ke anu Mak. Karena aku yo seneng ngono lho motor Vario, heeh. Motor kan aku gede durek gitu. Gede tengi ngene. Nek lanang kan dewe. Wedok D. Wis to Mak tak dongakno sok ben iso. Kowe anggar kowe mergen nggon Mbak Indah sok ben bar sekolah. Mbok klumpukno aja mangan. Iso. Iso lin. Kowe nek kok separuh utang lek dan wis tak utangi. Wis nang mbok. Aku
Enggak, Bu aku di separuh. Lho wong tuwek ngono, Mbak. Bu aku ndicik separuh, tambahi ya Bu wis to mur tak tambahi mur. Ya, pokoke iku janjiku nek Gamis. Nek umpamane ngono, Mak. Bu aku ndidik separuh pengen iki. Tak tambahi. Tak usahakno yo anakku. Pokoke umur baut yo wis pokoke nang golek Gamis ra apa. Tenan mau ora apa-apa. Mbak Repa iso tuku lek ora dhewe lho. Muga-muga bayaran Facebook iso tuku kok sapa ngerti iso nduk derajat tekan arek yo. Mamane nek umpamane jenenge wong gak roh mayo ya tetep berusaha. Muga-muga kok Facebook ndang untuk bayaran. Mbak Lina ki untuk bayaran. Ki aku ngokno Lina ya apa? Lina ki untuk bayaran duit itu kelompokno separuh tak jaluk aku. Aku karek nambah. Ngono lho aku gak pengen anakku terus tak manja. Enggak tak jaluk duwike ndek ngenane Facebook bayaran piro gurene. Wis dicelengan ku piro, Mbak. Walaupun orang tua ada, tapi ki sebagai anak ki tetap menyisihkan ngono ya, Mak. Nek Facebook pembayaran ojo mbok gopo-gopo. Lah kuwi Reva saiki sisa tuku. Oh, Reva tuku dhewe ku lho kok YouTube. Itu memang angel, Mak. Muga-muga ya Facebook ndang dadi monetes. Padahal ora kena dikebut, guys. Ngono kuwi. Nek kalangane awake dhewe kaya nggon iki pancene ya wis titik rendah iki wis tau terus ngono iki wis jalane wis enek. Lelek Sukma kan yo wis dikenal-kenal ngene iki yo wis karek ngerti karek ngerti. Pamane pemirsa kan sudah tahu ngono lho dadi iki cara wis enek jembatane yo Mak yo anune iki jane yo Facebook guys yo wis ditonton ae kok ben iso tuku motor. Tak tungakno aku ki ben karo diwangi-wangi kok mergani. Iso mah, yakin aku, tenang. Terima 26 juta, alah. Kok tak tambahi. Kok kan duwe celengan piro? Aku mau kei dengan tangan kosong gak mau. Aku nganu anakku duit celengan piro tak tambahi. Nah. Iki kan urung tak tekoki ndek niki celengan piro gorene. Kok Facebook wis bayaran ping piro ndek iki 3 ya kan 4. Nggih. Cuma gitu, ping papatan iki. Ping papat, guys, ping papat iki piro gawerene. Kowe karek aku nambahi ngono. Lah iki kok pamane iki Facebook cair. Ya muga-muga ya kowe iso pergi nggone Mbak. Ya, Facebook cair diklumpukno aja mbok longi. Eneng kebutuhan apa aja mbok longi nek pengen tuku. Tenan, aku nek marahi anakku ngono, nek pengen duwe ya dudu cepet ta yo, Mak. Gak iso, anakku pengen HP zaman kae duwe portale diklumpukno aku ora wani jikok kok. Ya ora butuh rokok, ya ora butuh jajan. Mangan warku wis koyo kang lasku kuwi lakuane. Iso tuku kok timpet. Lek saiki tuku-tuku arep boya. Ndek kae timpet tenan. Timpet tenan mandek kae. Mulane sampe nek wis Facebook cair. Hati-hati kok buke karek nambahi. Untuk klambi kok lho. Nang tak wehno. Kok penak ngotor kuku. Ya Allah, penak. Nggo pancingan. Kok iso? Nggo pancingan. Ngono ya, Bu. Lah nek nggo pancingan stangku gawa mur. Iya ya, Mak. Iya. Udah kayak ngono sepi yo Mak nek sak sisih. Engko nek setang piye? Biasane aku lho ndi kok kek di ning kamar kene. Lho matur kok nggone Mbak Incus, Mak. Wagih lho kowe walah Mbak Incus sayang mek kowe iki. Lho untuk wagih Mak kowe. Mbak Incus sih sayang mek kowe iki, Cuk. Oh, aja kemen-kemen kowe. Anake Mbak Mur kok kono lho, Dil. Ono anake Mbak Mur. Mbak Mur, iki Mbak. Ampun, Cak. Oh iya, Kak. Oh iya. Ngapa nang buli iso. Lho, Mak, jajal kudune lho. Lho, kudune sak ngene kae, Mak. Jare kudune kok ngene sing ngene. Sing pleot sing pleot sing tak enam ya sing kuwi. Lho, Mak, ngene iki kok seneng, Mak. Itu lho, Mak, ya mau. Yo. Ini pas kalau go jibak nuki kan gini Mbak Aton, aku pinjem guys terus jadi komenannya pantes. Lah ya mungkin Mbak Inca sih ya Mak. Tak doi trike ya. Kowe iki nek pengen anu iki nganggo nggone wong.
Ya aku bedino nganggo gini mae. Lah ya mulane kuwi karo ben dikirimi. Enggak nganggo ngene wong, mesti dikirimi. Poneh bondo silean. Lho iki katoke lho apik. Katoke kena nggo solar salin. Lah iki katoke apa konggone sapa? Mbak Jes, Mbok nggo kok terus ndekne kok ditukokno katok ngene Mbak Inces ngene kabeh. Mirip gini Mbak Cis. Lah iya berarti iki Mbak Jes berarti iki. Terus ditukokno Mbak Inces ngene kabeh kowe. Lah batinku lho kan katok bereng aku ngono. Nek sing kira malah langsung go, Mak. Ki langsung go ganti kan. Enggak. Nah, langsung go kono ganti. Iya. Iki yo tanggane kae ya, Mbak yo wong. Tidak. Sini sini. Aku tak gak. Wis bentar. Kan ganti. Mandi ya mandi. Langsung digo guys. Nah, etokno Mbak Inces iki pokoke iki nek dikeki pemirsa, mbah piye-piye dienggo, iki seneng. Lah aku dikeki Mbak apa kae Mbak geden Siska. kan, Mbak Siska seriwit apa kuwi. Mbak Geden Siska. ora tak cilik-cilikno. Lho sing enek ngene, Mak, dikekno Mbak Sri ae. Lho mosok gak ora oleh ngene, Mak. Iki wis dijajal lo Mbak Sri, Mbak Mak iki yo ngono. Gak sedeng, Nduk. Ya Allah, gak sedeng cekan Mbak Sri minggat gak sedeng, guys kuwi. Aku ki tukokno Sri tok ngono kok jajal. Sing budi lho. Aku pengen tukokno kok. Ya kaya sing dienggo-enggo nek anu klodas sering molor kuwi yo, Mak yo. Jajal kuwi mbok sopi tukokno sicok. Aku nek ketake cocok yo ora sak kakak serintil. Kancangane mangat ae iki. Kudune gak mau. Dek kudune sing pantes endi yo cara? Jadi cekel Mbak Mur lho. Ndekne Cekel Mbak Mur. Saiki coklat. Nah, Mbak Mur iki. Ben ketokno Mbak Seriwit Mbak Mbak Siska. Mbak Inces. Mbak Inces. Mbak Inces. Jane yo enak iki. Iki lho. Ketoke tanggaku ya pintu gitu. Tanggaku. Nduk kudung ki aku yo gak duwe, Nduk. Sis. Kok sis? Ces. Inces. Mbak Jas, menake nduk kudunge nduk ya Allah Gusti muga anakku wedok itu kayak kudung lek dames ya Allah aku nganggo kudung ilang nduk. Piye nduk aku ki tenan kok nduk ilang ditukokno Lina yo ilang kowe tak kandhane. Kudung ngatinggone ngati niki jare ndek jaman kae tanggo yo ilang. Aku cek dituduh ae cek nganggo kudunge ndekne nganggo anu dhewe aku dituduh ku lho. Ngono. Penake nduk ya Allah Nduk. Jas. Tapi pantes ora mak. Wis cantik ya. Pantes, Mak. Penak iki. Iki sing model piye iki? Enek PT. Oh, gak nek PT nah iki. Sukma. Oh, Sukma itu cocok-cocokno pemirsa ya Allah. Terima kasih Mbak Inces. Wis berkah barokah. Wis kena dulu salin. Rambi ki nggone Mbak Muri ya wis jagatan ya Mbak. Nggih. Walah, wis gak mak iki lho gene Mbak. Gene Mbak Tia lagi ape tak ngungku. Kawe nane iki yo urung tak nggo Mbak Tia iki yo nekokno jere mak ngati niku gak dienggo, Mak. Apa gak suka warnane, apa gak anu. Anggitku ki yo mbok mana. Apik to. Wah. Oh, kudune apik mak. Pantes ki mak. Ya bener Mbak Inces lek ngokno. Ya. Lara lebih rapi ngene ya, Mak. Ya timbang segi 4 Mak. Rambutnya enggak. Iki gimana ditokno ketok gedhe gede. Aduh, Heeh. Mak sak mini dadi terus tak kon jajan lebokno mau. Nduk duwu sak mini. Wedi. Wedi kok. Lah kayak bidadari menek kates. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Dulu Sukma yang malu-malu tapi mau. Sekarang tapi ya lincah gitu ya, yes. Ya bisa mengikuti sithik-sithik ya wis iso anu lah wis tinimbang dhisik. Ayolah. Takon konten pertama. Dikongkoni cek Pagi sini. menengi. Ya mlayu nek tak gawani HP. Ya mau ngene tok cangkeme jiblok kayak tak bisu murah anaknya. Ya wes terus kedua ketiga terus Nduk bulan aku tak ngomong pelan-pelan. aku terus
Nduk dah kalau nduk Sukma timbang tengok-tengok nek sekolah terus memang jam terus yo nduk dijak ngene dijak yo karo bujak. Belajar dari Boe pamer. Terus kuat. Nek saiki perpamane metu sekolah melok Mbak Indah saurunge tok gawean kan yo langsung untuk mergawe gue mergawe nang jopo ki angel. Pamane maksudnya ngene lho sebelumnya kita pengen keluar-keluarkan nang kene-kene sik kan anu lho yo mak yo anu niki jenenge cah nom piye yo gak anu niki nek mopane pengen metu-metu pengen roh nang Aman kok pengen metu nggonku. Mak apa pengen Jepang golek dhuwit sing gedhe budal minggah kuwi aku ngono. Budal. Lah nang nggonku kono Jepang Mel. Jipang. Lho sana aku gak menutupi kemungkinan kok, Mbak. Ben Biar dia pengalaman mak nang jobo dunia luar ki piye luar piye gen roh rasane. Aku wis gak popo, tek dile tek meng aku iso weneng malah nek duwe terus cerita mak kok kono bayaran akeh aku karek njaluk. Transfer. Anakku. Terima kasih Mbak. bilang terima kasih. Dari Mbak Inja semua. Ya, Iya. itu semua. Makasih ya Mbak Inja, semoga panjang umur, sehat selalu, semoga rezekinya dilipat gandakan. Amin. Ya, keluarga-keluargane Mbak Mur, keluarga-keluarga tetangga-tanggane lek damis kecepatan rezekimu. Nanti pinelek damis ya dari Mbak Inca semua tak dongakno. Wis berapa menit kuwi? Sudah Ya rak yo cukup. ngono. Biasanya nek nenggokno pek apa close up. Kok kowe kok ora nganggo? Close. Close up. Lah ngono ae, mak close up ngono wis. Tak dongakno ndo segera waras dono sengkalan cedhak rezekine dono baine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.